Iya. Nah ya Mas. Wis kadung anget to. Wong penyanyi telu kok. Enteng-enteng wis to. Gubet Mas. Ngomong cak tutur rada gayeng iki dina. Oh ngono. Aduh. Dan cowinta golek ngene iki. Aduh. Sopo Jo? Sopo? Sing duwe audio sound system no. Di wonge. Nah ngisor kono lho awar ndun. Ning ngisor. Dadi welut. Awar ndo to. Mas tutur. Mas tutur. Ini ngisor kan kan. Elsa. Turu-turu lho. Jangan lupa nanti Elsa Audio. Elsa Audio dari kawasan mana ini? Dari kawasan Kota Angin Nganjuk Raya. Wow. Son gayeng iki. Son gayeng dihadirkan dari jauh. Son gayeng Indonesia. Oke. Ini masih kurang satu lagi. Bariki mulai. Bariki mulai awal. Dan juga lektinge. Oh, lektingnya siapa? SHF SHF. dari terima Mas kasih. Ikman PC. Iwan PC. Masa jenenge ngono to, Jos? Enggak, PC tak tambah iki. Enak PC-ne lho. Mbok sing apik to. Oke. Yo, lagunya. Dikasih tembang terbaru. Ayo goyang, Mas. Banyuwangian sih ya. Kudu ya. Tak tadi. Yes.
berat